dilebokno swarga desane ayem tentrem lakonana 3 perkara. Sing pertama tukti man haramaka. Napa Gus iso nglomani wong pelit? Nglomani wong pelit penak napa angel? Nglomani wong pelit, awake dhewe butuh wong pelit. Awake dhewe butuh napa? Awake dhewe kabeh niku butuh wong pelit. Saestu butuh wong pelit. Kadang enek wong gak paham, pegel karo wong pelit. Aku pegel karo tanggoku sing pelit. Kapan aku ngekeki barange gak tau dibalekno. Enten mboten ngono kuwi? Enten sing biasane ngoten niku. Nggih. Nglomani wong loman biasa. Nglomani wong pelit luar biasa. Jawab, nglomani wong loman biasa. Nglomani wong pelit luar biasa. Penak nglomani wong loman apa nglomani wong pelit? Kok iso to sampean? Sampean ki angel engko mlebu swargane. Makane ngaji niku kudu diamalno. Nggih. Nglomani wong loman siji oleh pahala, loro barange balik. Niku nglomani wong pelit siji oleh pahala, loro barange ora. Laras napa mboten? Nggih. Barange ora balik. Nglomani wong loman barange balik. Nggih, barange balik sampean ngekeki beras tanggane sampean 10 kilo. Sok ben sampean gadah gawe berase balik 10 kilo. Enten sing 5 kilo. Sampean ngekeki 10 kilo balike enak. Posisi sampean nglomani wong pelit karo wong pelit iku ora dibalekno, sing balekno Allah. Sing balekno sapa? Lah, balekane Allah kalih balekane menungso niku akeh balekane Allah. Lah balekane wong niku lho padha. Tanggane sampean gadah hajat, sampean buuh. Teng mriki ngertos bahasa buuh. Buuh ngertos? Tumpang. Tumbang. Nyumbang. Enten toh? Biasane tanggane sampean gadah hajat sampean nyumbang 1.000. Sok ben sampean gadah gawe tanggane sampean balekno dhuwit 100. Lah niku nglomani wong loman, tapi lak nglomani wong pelit. Tanggane sampean gadah hajat, sampean ngekeki dhuwit 100.000, sok ben sampean gadah gawe, tanggane sampean macak la enten no mboten. Lah posisine lak sampean gak dibalekno karo tanggane sampean, tenang, sing balekno Allah Subhanahu wa taala. Balekane Allah niku luwih kathah. Teng mriki biasane tandurane jagung nate napa mboten? Jagung nate. Lah, Bu, dalem ngono lho. Bu, Pak, sampean jajal mendet jagung setunggal sampean deleh teng lemah. Kalih Allah niku lho bakal dibalekno kathah. Nggih mboten? Wine jagung niku siji loro, tapi Allah lak balekno niku atusan, bahkan komplit sak godhonge, sak rambute, sak napa? Sak napa ngoten niku? Sak janggele, sak klobote. Leres napa mboten? Balekane wong 100, 10 kilo, 10 kilo, beras sekilo, beras sekilo, gula sekilo, gula sekilo, lak balekane Allah winih jagung loro. Mok tandur sabar Allah balekno kathah ge lengkap. Ge napa? Lengkap. Rambute jagung niku mok sepelekno padahal enten faedahe niku. Rambut jagung itu niku iso nambani lara mah. Sakit mah niku. Carane ya aja dipangan. Carane rambut jagung niku sampeyan ubetne teng perut. Teng perut niki lho, insyaallah kedap malih niku mengke wetenge ical. Kok wetenge ical apa? Kok wetenge ical? Larane ical. Ngoten mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Pancen abot nggih nglomani wong pelit nggih. Nggih, abot tenan, tapi niki ben awake dhewe kabeh sok ben mati niku dijemput panitia swarga nggih tutoriale niki. Mulai saat niki mengke mulih kok kene golek wong pelit. Sampeyan gadah kanca wong pelit to? Los, kowe ana gak apa-apa. Iki gak sama balekne gak apa-apa. Aku bar ngaji karo Gus El. Jarane bar ngekeki wong niku tidak mengharap. Tapi umpama gak mau keki yo nemen tenan kowe. Tambah ngono. Pun, awake dhewe kabeh niku lek iso padha kaya Sayyidah Aisyah.
Sayyidah Aisyah niku ben kapan sedekah niku mesti utusan sahabat, utusan koncone. Utusan koncone, aku ngekei duit 1 juta. Kekno kae, aja mau omongi lak duwike saka nggonku. Engko lak wonge ngerti, wong kuwi bakal balekno. Wong kuwi bakal napa? Bakal balekno. Tapi lak wonge gak ngerti, engko sing balekno Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi panggah berat. Tak dongakne muga-muga kabeh duwite akeh ahli sedekah. Saman milih duwite akeh apa duwite titik? Saman milih dadi wong sugih napa wong melarat? Sugih napa melarat? Penak dadi wong sugih napa penak dadi wong melarat? Pilihane iki loro, penak dadi wong sugih napa dadi wong melarat? Kabeh sugih. Kula lho pingine dadi wong cukup. Lah iya, dadi wong sugih niku apa penak? Mboten penak. Siji hisape abot. Hisape napa? Loro, tambah duwite, tambah emane. Mundak gedhi nominale, mundak gedhi emane. Nggih, makane gak kabeh kalih Allah didadekno wong sugih. Wong sugih niku didadekno sing loman-loman. Contoh wis ya, mundak gedhe duwite, mundak gedhe emane. Tak tikoki sampean. Sampean duwe-duwe 2000, dijaluk tanggane sampean 1000, angsal mboten? Jawaban, angsal mboten? Tepuk tangan. Wong loman kabeh. Amin ya robbal. Sampean duwe duit 10.000, dijaluk tanggane sampean 5.000, angsal mboten? Tepuk tangan. Loman kabeh wong Bulusari, luar biasa. Sampean duwe duit 100 juta, dijaluk tanggane sampean 50 juta, angsal. Makane melarat kabeh. Kok iso sampean kaya ngono kuwi? Padha separone kan. 2.000 jupuk 1.000 ya separo, 10.000 jupuk separo ya 5.000. Lah nyapa basan 100 juta jupuk 50 juta gak oleh. Mergo duwite mundhak akeh. Paham ora? Lah niku sing paling gampang logikane ngono kuwi. Makane sampean kat saiki panggah angel duwite mergo ngoten niku wau. Basan duwite titik gampang sedekah, tambah duwite malah tambah emane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga ya sugih ya ahli sedekah. Wah, jam piro iki? Kula lak ngaji kesuwen iki kalih diceti kalih bojoku. Sampean tebakan aku wis rabi lho. Kemeruh. Wis rabi lho. Ora urung kok. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing pertama niku iso nglomani wong mlit, muga-muga saged sedaya. Sing nomor loro sing pertama niku wau tuk timan haromaka, sing nomor loro kuwata siluman koto aka. Iso ngancani wong sing gak ngancani sampean. Dalam kurung iso ngancani musuh penak nopo angel. Nggih, ngancani wong sing nyatru sampean. Iso apa gak? Ya satru-satrunan sidane. Ngancani wong sing ngancani awake dhewe biasa. Tapi ngancani wong sing gak ngancani awake dhewe utawa sing musuhi awake dhewe luar biasa. Ngono ke sampean lak musuhan karo tangga dulur kali sinten mawon sing njaluk ngapura sapa sih? Kaca iki lho panggah meneng-menengan. Simpangan tengratan meneng-menengan to? Lah nggih. Berarti ngoten, wong duwe musuh niku uripe gak tenang. Nggih, uripe gak napa? Sampeyan arepe blonjo ning pasar, arepe mlebu toko, lah kok ning jerone enek musuhe. Balik sampean mau mlebu, mergo ning jero wis enek musuh. Sampeyan arepe salat ning musala. Niki masjid nggih. Musala. Nyapa gak masjid? Masjidnya ndi? Oh nika. Wah, ageng kok niki yo. Musala Al-Karim. Musala Al-Karim.
Sampean arepe mlebu teng musala Al Karim. Teng jurune wis kadung enek musuhe sampean. Akhire sampean moh mlebu mergo ning jero enek musuh. Awake dhewe arep nglakoni apa-apa gak tenang mergo kakeanmu. Sampean lak duwe musuh mau bales napa meneng? Sampean bar dilarani koncone sampean meneng napa mau bales? Gak mungkin. Yakin aku. Sampean dipisui koncone sampean, mau bales gak? Jujur, mau bales gak? Tak tekoki. Misui bales misui, dosa mboten? Ora, jare sapa? Misui bales misui, ora dosa. Makane melok ngaji ben ngerti. Sampeyan dipisui wong, bales misui ora dosa, tapi ora oleh. Paham mboten? Benten, Mbak. Benten. Ora dosa, tapi kurang apik. Berarti ngoten, sampeyan dipisui wong, mau bales mboten napa-napa, penting pisuane padha. Pisuane napa? Lah sampean dipisui pisan, mau bales ping 10 mboten angsal. Mboten angsal, dosa sampeyan. Pisuane bentuke padha, lafate ya padha. Berarti ngono, umpama enten wong ngomong kodhok, ya kudu mau bales kodhok. Ora oleh mau tambahi iwak, lele, patin mboten angsal. Sampeyan dijotos wong, bales jotos, dosa napa mboten? Sampeyan muni mboten mergo wis tak jawab di awal. Ya toh? Sampeyan bales jotos gak dosa, tapi kurang apik. Paham mboten? Ngoten niku, sampeyan dijotos wong. Sampeyan balesnya ya kudu ngoten. Ora oleh mboten angsal. Berarti balesane kudu padha. Lah maksudku lak kapan enek sing ngelek-ngelek sampean aja mau bales nemen-nemen sikirane padha bar ngono menengo. Engko sing bales ben Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika kamu mampu diam, ketika kamu semua mampu meneng, dielek-elek wong, dintai wong, dihina wong, mergo ekonomimu titik, mergo sampean dalam berkeluarga menurut DE niku gagal. Dalam hal apapun sama dintai, kok iso meneng cep gak bales. Yakino, tidak ada 41 hari wong sing ngentai sampean niku bakal dibales kalih Allah Subhanahu wa taala. Sing penting syaratnya ikhlas. Kula wis praktek riyen Bu tak critani. Halo. Kula ngerintis pondok niku umur 19 tahun. Umur 19 pondokku gratis khusus kagem wong sing beto surat SKTM. SKTM ngertos Mbak Lurah? Surat keterangan tidak mampu. Lak tak gratisi kabeh wong sugih mondok penak men gak bayar. Batin kula ngoten. Berarti pancen khusus sakniki santrine kathah. Kula bangun pondok umur 19. Pada saat itu saya di tahun 2023. Sakniki umur kula selawe. Umurku piro? Selawe. Kula pertama mondok dintai pon duwe-duwe po iso. Sedangkan abah ibu kula pondoke ageng, tapi kula pingin ngedekne piyambak, moh amar abah ibu kula. Abah ibu kula mengin gak usah iki terusno moh ta ngoten. Pingin ngedekne laki-laki harus berdiri di atas kakinya sendiri dan perempuan itu laki-laki harus berdiri di atas kakinya sendiri. Lah perempuan nunut. Perempuan apa? Nunut. Berarti ngoten. Berarti tugase wong lanang golek, tugase wong wedok ngentekne. Leres nggih? Tepuk tangan kagem wong wedok. Nang wong wedok dibelo ya. Tak omongi, tak kei rahasia. Iki lak gak wong kene gak tak omongi. Sing ngumbah teng omah, sing ngumbah-ubah kelambi teng omah sinten? Wong lanang napa wong wedok? Nyapa mok lanang, mok lakoni. Kewajiban wong wedok ning omah niku maca mana sik to, rungokno sik. Maca mana meneng. Niku tugase wong wedok.
Jawab. Umbah-umbah niku kewajibane wong lanang napa wong wedok? Lanang. Lah, nyatane saiki sing umbah-umbah lanang apa wedok? Wedok. Nyapu niku kewajibane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Nggih. Nyuci piring niku kewajibane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Masak niku kewajibane wong lanang apa wong wedok? Pak golek teng Quran, lak kuwi diwajibne nggih wong wedok gek enek. Niku kewajibane wong lanang. Ngapunten nggih. Ngapunten. Sampai menyusui niku kewajibane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Nggih. Lho, sampean buka teng kitab. Nyusui niku kewajibane wong lanang. Mergo wong lanang gak duwe. Diwajibno nggone wong pun ngoten mawon sik. Lah, kenyataane zaman sakniki diwalik apa-apa sing ngumbah sing wedok. Berarti seduhanten kewajiban rumah tangga niku sing lakoni sing lanang. Tapi perempuan yang baik itu adalah perempuan sing manut karo perintahe wong lanang. Lak dikongkon umbah-umbah manuto. Paham? Paham nggih? Resik-resik kewajibane wong lanang. Tapi lak wong lanang ngongkon sampean resik-resik ya manuto. Tepuk tangan kagem wong lanang. Gentian. Allahumma sholli ala Muhammad. Konti kemang. Oh, ngaten riyen. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sampean kudu iso ngapunten ya, sampean kudu iso meneng ketika dilukai. Akhirnya apa? Kesimpulan cerita kula. Sakniki pondok kula dadi alhamdulillahirabbil pondok kula niku Mbah Lurah mewah. Mepet sawah. Kula tumbas tanah, kula bangun pondok putra 2 lantai, pondok putri 3 lantai, masjid, aula, rumah, penginapan bagi jamaah. Setiap kemis teng pondok kula niku kurang lebih tiang 4000 ngaji. Padahal riyin niku dintai. Tapi ikhlas. Tapi napa? Ikhlas niku pripun, Gus? Ikhlas niku pripun? Gak usah dianggap. Wis niku ikhlas paling top ya, Mbak. Meneng tapi atine grundel niku yo gak apa-apa wis, ngoten niku gak apa-apa. Apik tiwase mok lampiaskan damel pisuan niku malah boten angsal. Penting jabone meneng tapi jerone grundel, ngoten niku pripun? Ya wis niku gak apa-apa. Engko kalem-kalem insyaallah iso. Sing nomor 3 sing terakhir, lak pingin sampean uripe adem ayem, desane penak, resik, uripe yo enak, mati husnul khotimah, sing nomor 3 rukun. Nomor 3 napa? Aja tukaran nggih. La tadkhulunal jannah hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabbu. Gak bakal mlebu swarga wong sing gak iso rukun. Gak bakal mlebu swarga wong sing gak iso. Sing paling angel niku wong sing ngawali gak rukun. Enten napa mboten? Awake dhewe korban gara-gara dipancing tanggane sing ngawali mriko Gus dan lain-lainnya. Niku sing angel mlebu swarga. Saestu ngoten niku. Lah sampean termasuk sing ngawali napa korbane? Wis gak apa-apa lah, mergo kan sampean ning ngarepku. Padahal asline kan sing ngawali. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora bakal mlebu swarga sing rukun karo kancane, tanggane. Nggih? Tapi kenyataane zaman sakniki kathah, Pak, sing gak rukun kalih tangga, dulur, bolo. Dulur babakan warisan. Nggih napa mboten? Nyapa mooyo mur tinggalane wong tuwa aja yokan warisan iku nggarai mala. Warisan nggarai napa? Mala. Biasane wong lak kacel iso dipateni sampean gara-gara warisan. Makane oleh anduman sepiro disyukuri. Alhamdulillahirabbil Allahumma sholli ala Muhammad. Sing pertama ngelomani wong pelit, nomor 2 ngancani wong sing gak ngancani awake dhewe, nomor 3 rukun. Muga-muga 3 niki iso mo amalna sedaya. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Lad. Aku suwun karo kan. Mbah-mbah
kat mau nyawantai. Mbah, lah sing kerudung merah Mbah jenengan ngeten Mbah. Mbah. Mbah, jenengan ngeten. Jenengan purun sangu. Purun sangu. Niku main di. Wes sowantai sarunge karo dicilakne. Niku kat mau ngrungokne kalih ngeten lho. Tak tamat nih kat mau. Ya. Niku griyane pun di Mbah Lurah. Pripun. Mbah, purun sangu. Purun. Jenengan mendel riyen kabeh. Mendel. Sarunge ditutupne Mbah ketok. Mbah. Salam sing banter. Amin. Alah. Salam, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing panjang Mbah, sing panjang. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jenengan paring asma sinten? Mbah Dolah. Griyane pundi? Pundi griyane? Iki. Lokal. Bulusari. Umure pinten jenengan? 100 kurang ya. 100 kurang. Tapi sepuh loh niki. Nggih. Mbah Dula. Ngapunten nggih. Umure kira-kira pinten ngoten mawon? Kira mboten kemutan nggih. Ora kemutan. Jenengan aktivitasnya lak pagi napa? Ngerumput. Temudi? Ngerumput. Anake pinten jenengan? Kathah kula. Pinten anake? 6. Sakniki sampun mantu sedaya. Pun boyot pun canggah. Wah, pun canggah. Putu boyot canggah. Canggahe apa? Canggah iki anak nomor. Hah? Putune duwe anak. Nggih. Anake putu. Putune boyot. Nggih. Mbah, sampai sakniki tasik ngrumput. Tasik. Saestu. Estu alhamdulillah. Sehat. Tenan to? 90 iki umure. Nggih, ampun enten. Lah nggih, jenengan ngrumput mok bopong piyambak. Nggih. Mok gendong piyambak. Nggih. Mboten geblak. Mboten. Kuat yo. Wong kene ngangkate apa bangkeken wisan. Umur Mbah. Halo. Tipsnya umur dawa, sehat, tenaga tasik fit, kuat napa? Tangklet ora ndongakne. Woi. Amin. Mbah, tips tutorial umur dawa. Amin. Tutorial umur dawa sehat napa, Mbah? Carane pripun? Ambekan. Lagi ngentai ya. Ambekan nih, Mbah. Ditekoki tipsnya apa? Ambekan. Ora ambekan ora bongko tenan wong. Mbah. Salam. Bojone jenengan pundi? Mboten enten. Tasik konten, tasik sugeng. Pun sedo. Oh, sedo. Jeneng napa? Pun sedo men riyen. Jeneng medel riyen mboten pirang kula. Sampun sedo. Pun riyen. Ditinggal bab 2000 kalih nika antuke sedo. Boyo. Berarti mulai 2002 jenengan single parent.
Ya, Kaya ngerti ya, lu ora ngerti. Single parent ngertos mboten napa? sendirian. Hah? Kali anak kali. Sendirian. Sendirian. Nggih. Wah, mulai 2002 sampai saat ini Mbah Dullah niku jenengan Mbak niku tasik ngegemi garwane jenengan mboten? Maksud kula nikah malih. Mboten. Saestu? Mboten. Swear? Swear. Kula mboten purun asal tiga. Loh, jenengan mboten purun. Zaman sak monten enten to, Mbak? Kathah. Boyo. Umur 90 kembang desa, Mbak. Riyin sowantai dongkrong sarunge nyilak. Mboten napa-napa, Mbah Dullah luar biasa. Alhamdulillah. Mbah Dullah sakniki umur 90, pingine apa, Mbah? Kula tangkleti pingin apa mumpung kula teng mriki, pingin apa? Ajeng paringi napa? Oh, nantang, siap. Jenengan nyuwun napa, nggih, monggo. Mboten ajeng paringi napa ngoten mawon kali. Pun jenengan milih sembarang selama kula saged mampu maringi kula paringi. Jenengan nyuwun napa? Sik mendel sik. Nyuwun jenengan Pak Kyai. Delok aku Delok aku piye? Kabar beredar. Gus Muhammad Ilham Yahya Al-Maliki VS Mbah Dullah. Wis senggol titik merotoli. Artine napa? Mbah, bae niku nyuwun kula arepe didadekne putu ngono lho. Wong aku umure gak enek seprapate lho, 90 kula sakniki selangkung. Gak enek seprapate, Mbah. Ya Allah. Kula sangoni mawon nggih. Jenengan wau mireng to kula ngaji babakan apa ngertos? Ngertos. Intine kula ngaji wau apa? Sabar. Sabar, leres, ngelomani wong pelit, siap, mantap. Sing pelit ngacung. Semua ngacung lho. Iya, ya Mbah. Iki ayo ana sangulan ya. Paring ana sang. Panitiane kok mboten enten blas. Jenengan panitia. Udah ganda. Iki weh nonda. Niki. Mending kula mawon. Lewati pundi iki? Iki ndak. Kacamatamu cepot. Oke. Ya. Sik dah. Mas kasih Mas Gus. Duit kula dipetoke lho. Ya tak paringi sangu to panggan. Wajib lah sangu. Yo. Kula duit, Bu, gak paham duit kuning ndi. Sing betoy kali sing nyekel mik nika lho. Nika lari kula sing ngatur jadwal kula. Nggih, kula gak paham butuh kula rokok, bayari tukang, bangun, beres. Sangoni lan. Haha. Mbah Dullah jenengan saged berdiri to? Saged. Ngapunten nggih kedap mawon, jenengan berdiri. 90 umure. Halo. Wah. Asli biyen iki kembang desa. Amin. Mbah, Salam. niki kan lega. Niki kan acarane bersih dusun Agustusan. Amin. Niki Indonesia delen ngisor Bu, mboten kiat mengke delen ngandhap mawon. Jo.
Bah, Indonesia ulang tahun keberapa? Sing banter ke 80. 81. Siap. Top. Jenengan muni merdeka sik. Mereka Iso ngene merdeka. Jenengan matur nggone jamaah kok bendang disangoni. Kula lak muni merdeka terokne nggih, ngoten. Nggo. Jenengan matur mengke diterokne nggih, ngoten. Merdeka. Terokne. Sing banter to. Merdeka. Merdeka. Ngene iki lho ki apa? Merdeka. Istimewa Badulah. Mohon matur suwun sing kathah Badulah. Matur suwun nggih. Sama-sama. Sama-sama. Jaga-jaga kesehatan ya. Amin. Ya. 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 Ada yang mau diomongkan lagi sama saya? Ada. Apa? Ngomong apa? Nyuwun apa, Dang? Apalagi sing badhe diomong nih sadurunge salam. Yo. Yatrane sangono lan. Hah? Badhe matur apa? Kula mae adoh lho, bar iki wis ora petuk neh. Karo nyangoni apa nyangoni? Iya kuwi lho, sangune niku lho sing beto andinge jenengan, tak sangoni. Tewenang ae. Nggih. Matur suwun, Mbah. Ya. Dadah. Terima kasih. Dadah. I love you. Apa ya, Bang? Sik, meneng. Ngomong apa sik? Matur napa, Cobi? I love you. Pak Haji, aneh wong kene iki tenan. Ya. Kon jawab, iya iki kan cintane Mbah ning putu kan. Ya. Pun matur suwun sing kathah. Love you too. Pun. Nggih, salam sing banter. Assalamualaikum. Mbah Dullah sing panjang, Mbah. Salamipun sing panjang. Assalamualaikum. Oh, kesel dhewe ning kene. Panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Sangoni lan. Alhamdulillah. Ben disangoni ganda ya ora apa-apa. Iya. Alhamdulillah. Sangoi akeh, aku lak nyangoni mesti akeh-akeh. Nggih. Semoga-moga barokah lan manfaat. Amin ya robbal alamin. Iki jenenge Mbah Dullah nggih. Mbah Dullah. Luar biasa Mbah Dullah iki. Top tenan. Cah yatime enek ta? Hah? Mbah Dullah iki gak yatim piatu ya wisan. Kok iso yatim iki. Kula wau seweneng nggih. Teng mriku mawon riyen. Niku yatim. Gak apa-apa. Saestu yatim. Yatim niku ngertos mboten? Yatim niku ditinggal sedo loh ya. Mboten pegat loh. Ya. Gak apa-apa. Di depan sini enggak apa-apa, di depan sini. Kene dah. Sangono iki dah. Sangono. Oke. Teng mriko mawon. Oke, teng mriko mawon, mboten napa-napa. Jejer ibuke enggak apa-apa. Pun di situ aja, di situ. Pun di situ. Di ganda. Ini sangono lah, langsung sangono ae. Anak kecil enggak boleh bawa uang. Lak dikei duit akeh, niku mengke sing nampa sapa? Mboke, paham aku wisan. Ibuke pundi? Ibu
Sakmenika Bapak sedo kapan? Jenengan mboten nikah malih ya? Mboten nikah malih. Mboten nggih, berarti ya sik yatim. Lak nikah malih wis beda niku statuse. Lak nikah malih statuse wis beda. Sangoni. Wis sip, jos. Terima kasih, sama-sama. Nggih. Ning mobil enek kerudung ora lan? Enten. Ning ning iki jajal. Dek, kamu kelas berapa? Sik, ini pegang-pegang. Kelas berapa enggak apa-apa? Kelas 4. Rumahnya mana? Gemilang. Budi? Tebih. Dipegang lagi. Namanya siapa? Ayunda. Ayunda. Maju sini, Dek. Maju sini sama Om Lana. Di sini aja. Hup, enggak apa-apa. Namanya Ayunda. Kamu punya adik mboten? Enggak. Kamu punya kakak? Punya. Tunggalnya berapa? Tunggal itu jumlah anak ibumu. 1. Berarti tuh 2 Bu nggih. 2 nggih. Kalih Mbak. Kelas berapa sekarang? 4. 4 SD. Sekolahnya di SD Gemilang. SD Suwiyu. Oh, Suwuwuf ya apa Suwuwuf? Lah iya. Wah. Sekolahnya Suwuwuf. Siwu. Wes kaya gak ngerti aku. Ayunda. Namanya Ayunda. Jadi apa besok besar? Ayu. Guru agama atau guru apa? Guru matematika. Wow, kok tangan. Tapi niki ya, bapakmu meninggal sakit. Nggih, iki masih kecil ninggal. Pun saged bicara dereng pas ditinggal bapak. Sampun, nggih. Jos, ayahmu tak doakan semoga di sana bahagia. Amin. Pinter, sopan Pak Ji. Sopan Pak Kaji. Jos tenan iki Guse sama Pak Lurah ganteng ndi? Pak Lurah. Tak omongi. Ayunda iki wong cerdas, wong pinter. Lak cara real ganteng Guse. Real itu aslinya, tapi Ayunda itu berpolitik Mbak Lurah. Pinter iki engko lak Guse wis nyangoni. Ya toh, masih diomong elek ganteng pagah nyangoni. Ki ngomong Mbah Lurah biasanya bar dipuji gantengnya. Loh, pinter Ayunda. Jenengan iso karo guyu Mila Mbah Lurah. Ya, tepuk tangan. Mbah Lurah jos. Top, siap. Makasih. Pun Mbah Lurah pinara top iki. Mbah sama disang karo Mbah Lurah. Saiki pisan Kas. Guse sama Mbah Lurah ganteng di. Guse. Domong yo. Iki. Nggih. Guse sama Pak Kajitri ganteng di. Pak Kajitri. Allah karim. Alhamdulillahirabbil. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayunda jadi anak yang pinter. Jadi anak yang manut sama ibu. Diomongi diam, gak usah bantah. Raketang gak mau ngelakoni perintah ibu, wis tidur ya. Gak boleh bantah, gak apa-apa. Penting anak iyo masih gak dilakoni, ibu wis seneng. Nggih mboten? Nggih, karepe ibu niku penting gak bantah, wis niku wis seneng. Raketang dilakoni ora urusan keri. Ya toh? Ibu di rumah kerja apa? Memasak. Sing kerja sapa? Cari uangnya itu kerja apa? Apa? Niku toh Bu. Catering toh. Apa? Napa? MBG.
Oh sanes. Oh, itu adiknya Mbak E. Oh Mbak E iki. Oh iya, oh ibu rumah tangga. Jos, top. Cita-cita jadi guru matematika. Luar biasa kamu. 200 tambah 200 berapa? 400. 200 dikurangi 700. Gak iso, gak iso. 200 dikurangi 100. 100. 60 kurangi 7. 53. 53 kurangi 27. 33. Kok iso kamu? Aku lho syukur ngomong iki mau. Aku syukur bedheki kok. Nggih, aku wis gak ngerti. Ya udah. Terima kasih sangono nolan ya. Sangoni. Ya udah. Kamu minta apa lagi ngene Gus Ida? Minta apa? Sudah. Gak mau apa lagi? Enggak. Oh, apa? Selain uang apa? Minta doa. Doa. Doa apa? Semoga jadi orang sukses. Amin. Pok tangan. Heeh. Iki lak model-modele sing liya tak tekoki njaluk apa? Duit. Iki ki wong genah, berarti Ayunda iki. Iya, Ayunda juga. Sudah enggak minta apa lagi ngene Gus e? Enggak. Saestu kerudung besok Gus e akhir bulan di kandangan. Akhir bulan besok Gus e di kandangan. Kamu berangkat tak bawakan kostum lengkap nanti. Dari kerudung, bajunya gamisnya hijab L, kerudungnya hijab L. Ini tadi enggak bawa. Besok di kandangan ibumu saman aja. Mriki kalih kandangan celak napa tebih? Kandangan. Nggih. Kandangan ana sapa nggih? Nggih? Besok saya bawakan full set. Penting tanggal piro lan? 31. Tanggal 31. Penting pesene Gusti mulai hari sekarang tanggal 2 enggak boleh ninggal sholat. Sampai besok di tanggal 31. Enggak tak absen, saya enggak pingin tahu, penting saya yakin kamu jujur. Ya toh? Saya yakin kamu jujur, mulai tanggal 2 sekarang ini sampai 31 enggak boleh ninggal sholat. Siap? Siap. Satu hari sholat ping berapa? 5. Adzan paling beda sendiri, adzan apa? Subuh. Subuh ketambahan apa? As-sholatu khairum minanar. Minanari loh, kok iso minanar? Minanari sebagian dari geni maknane. Iya, as-sholatu khairum minan naum. As-sholatu khairum minan naum. Ya udah, pun terima kasih. Salam iki yatim Bu, Pak. Saman amini iki ben ndongakne sampean nggih. Amin. Ayo didoakan seluruh jamaah. Ini hebat loh, Dik. Lihatan. Kat mau ning kono ngadeg, sikile geringgingen tapi bangga ngadeg. Itu didoakan itu. Iki didoakan semoga ngono dah. Semoga Seluruh sehat. jamaah. Amin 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 amin. Semoga lancar rezekinya. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dosanya diampuni oleh Allah. Heeh, Gus doakan. Muga-muga Gus L. Dah, muga-muga Gus L. Sehat. Amin. Menang ngos itu. Apa? Lancar rezekinya, panjang umurnya. Amin. Umurnya sampai piro? Sehabisnya. Ya sehabisnya pinter. Kono enek sing muni 300 ngono ae. Oh, umur 300 ora kejet-kejet aku wisan. Heeh. Terus apa nih? Selainnya apa? Cepat menikah. Ya? Wes pokok doa terbaik kagem Gus ya. Ya. Kamu kesini tadi naik motor. Iya. Tujuannya ngaji. Nggih. Tenan. Nggih. Wah, top tenan ya. Omae gelindingan. Hah? Tapi jauh. Sekitar tempuhnya 40 menit. ...45 kilo itu ditempuh kurang lebih 1 jam toh. Niate derek ngaji.
Sama nate mirsani Guse wis. Kamu pernah mirsani Guse belum? Belum. Belum ya? Jos. Baru kali ini. Hebat kamu. Top. Berarti iki jarang dolanan HP. Jarang dolanan apa? HP. HP. Iya toh, Bu? Nah, jarang dolanan HP. Nggih, di HP ya gak tau ngerti. Ngerti gak? Tahu gak? Tahu pernah? Hah? 4 tahun. 4 tahu. Sangono neh lan. Sempat tahu. Aslinya sama di HP ganteng mana? Aslinya sama di HP ganteng mana? HP. Ben ganteng ngo HP lo. Aku ngaji panggah mau rungokne. Ya udah, terima kasih. Nggih pun. Salam yang keras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mriko setunggal. Enek cah yatim mriko. Mboten enten. Sing ngadeg ya semangat kabeh lho wong-wongane. Luar biasa. Iki sing satu desa sendiri ngacung. Sing satu desa sendiri, satu desa ini. Sing satu desa ngacung, sing satu desa. Sing satu desa mriki. Oh, satu desa. Sing luar desa budal mriki ngacung. Wargane ndi to Mbah Lurah iki? Oh, jauh-jauh yang hadir. Luar biasa. Tepuk tangan kagem panjenengan. Top. Hebat panjenengan. Jenengan berangkat ke sini jauh-jauh rombongan. Rombongan. Oke, luar biasa. Benjing teng kandangan lah enten wekdal bidal nggih. Nggih. Lana. Wong sitoke cah yatim. Kono enek ah. Enek ta? Yatim enten malih, kula paling suweneng karo lari yatim. Nggih, kalih lari yatim suweneng tenanan. Lah kuwi lho Lan. Mbah. Jenengan mriki, Mbah? Mriki. Nggih, leres bae niku lho. Saya wingking niku lho. Kuwi mbah-mbah apa pak-pak to kuwi? Mbah-mbah apa pak-pak? Heeh. Nyuweneng nih. Sing nyantai pinggiran kuwi lho karo inguk-inguk kali kuwi lho. Oh niku. Heeh. Panggonge ning kene sing disawang malah kali. Heeh, suwangar. Panggonge ning kene sing disawang kali. Alhamdulillah. Sik Lan, rodok neh Lan, mundur neh. Alhamdulillah. Sing kene lho pada lurung ya. Sing kene urung ya. Mbah, jenengan griyane pundi, Mbah? Jenengan griyane pundi? Pundi? Sumber. Wow, jenengan umure pinten, Mbah? Mriki, Mbah. Jenengan rombongan. Oh, celak, griyane celak. Caket. Jenengan nyambut damele napa? Rumput. Aku seneng kali ngeten-ngeten iki. Seneng tenan. Bocahku ndi to emang. Kula sangoni Mbah nggih. Jenengan teng griya kalih sinten? Anak. Kula mboten. Amit-amit. Pak, jenengan tulung jenengan pegangne miki mboten napa-napa. Niku biasane Mbah-mbah tangane kan ngeten nggih. Jenengan pegangne mawon. Mbah. Mboten napa-napa. Jenengan gocelne, Pak. Jenengan gocelne. Mengke malah yang sepuh kan mboten patek paham mik. Pun. Mbah. Namine sinten? Mbah Noto. Mbah Noto. Oh iki. Mbah Noto. Umure pinten? 9 doso. Kok sepuh-sepuh ya? Wong kula 70 wis do mati.
daerah kuwi tenan. Ternyata riset membuktikan wong kene kok iso umure dawa ora patek doyan gula. Nggih to? Kula wau disuguhi teh. Lho teh apa pahite pol? Budrek kula. Iki teh apa? Aku budrek kali panitia matur kurang legi iki. Iki teh apa tak ame ngoten. Oh, teh pancen mboten diparingi gula. Walayakno. Mbah, Napa? umur 90 leres. Nggih. Masya Allah. Kula bujute pun kathah. Napa? Bujute pun kathah. Nggih pinten buyut? 9. Boyo. Bujute pun 9 kula. Buyut songo sak menika. Nggih. Berarti buyut niku sak dhuwure putu ya. Lah nggih, tutune 11. Boy. Wong kuwi Pun sepuh, kula niku pun sepuh. jaman biyen niku mboten nenten KB ya. 11 Pak Kaji. 11 ge normal. Lah nggih. Nggih leres? Nggih. 11 ge normal. Anake sampun ngapunten. Putune 11 sing nikah 11. pinten? Lajeng niki kula nganu bujute 9. Nggih sing nikah pun kathah. Ning napa? Putune sing nikah pun kathah. Pun kathah. Kula Sing pengin nikah. tanglet. Niki wau kula takon badulah resepe mboten Nggih. diparingi. Resepe jare umur dawa kok nambekan. Aneh kae. Kula tanglet jenengan mawon. Nggih. Resepe umur dawa napa? Duka nggih. Pripun? Resepe umur dawa ben amrih wong niku umure dawa kados jenengan pripun carane menurut jenengan? Nggih. Donga-donga niki lajeng sembayang niku mboten lat. Ilat. Ya, sembayang. Ilat ya apa? Sembayang ora ilat. Sembayang mboten telat. Oh telat. Nggih. Wis sembahyang mboten Sembayang. telat Nggih. terus kalih donga. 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 Dongane napa Mbak? Kula amale jenengan biasane bakdo salat sing jenengan apal donga napa? Titik mboten napa-napa. Dongane napa? Nggih. Biasane jenengan matur donga apa? Donga Allah apa? makan. So donga makan nih lho. Kira nek salat-salat kok badulah lah iki. Donga jenengan Donga. badhe salat niku dongane napa kula tanglet? Dongane nggih werni-werni. Nggih, setunggal mawon kula waose mengke. Nggih. Dongane jenengan donga teng mriki setunggal mawon. Allahumma Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. terus Ajeng niku nek pun ngaten niku nggih. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil ngaliyil ngalim. tepuk tangan. Amalno. Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billahil ngaliyil ngalim. ngazim. Ngadi. Diamalne nggih. Wong nggih qabil tu kula tampa. Dungane kula tampa kula waose. Muga-muga umur kula padha kaya jenengan. Amin. Kula Sangono. nipun sepuh. Nggih, sangono lah. Amin. Nggih. Aku didongakne, Mbah. Nggih. Mengke kula mboten mantuk langsung budal teng Pati, Jawa Tengah. Oh, nggih. Melok ah. Nggih. Matur suwun. Nggih. Niki lurahe Sami. niki lurahe jenengan. Nggih. Wis sanes. Nggih. Wis sanes. Sanes. Nggih. Sanes. Nggih, lurahe pun benten. Mbah jamaah didongakne. Nggih. Muga-muga jamaah didongakne riyin. Amin. Muga-muga jamaah pinaringan. Alhamdulillah sehat. Amin. Amin. Nomor kalih muga-muga duwite Utange lunas. Ah.
Nggih apik, sip sip tenan. Matur sembah nuwun ingkang kathah. Amin. Umur Sami-sami. umur 90 dikathah-kathahno lak ngibadah. Amin. Sok ben lak ditakoni malaikat jawabane iso, yakin tur gampang. Amin. Man robuka cara sok kalih malaikat mungkar nangkir ditekoki jawabane napa? Man robuka. Balenono lan man robuka. Allah. Allah. Pinter, apik. Lho, sampean kudu latihan lho. Man nabiyuka. Nabi Muhammad. Sing banter, man nabiyuka, Mbah. Nabi Muhammad. Nggih. Madinuka, apa agamane sampean? Islam, Gus. Mendhet. Kok Gus lho iki malaikat. Ma kitab buka. Apa kitabe sampean? Iqra. Al-Qur'an kok Iqra piye? Duh, tapi leres. Iqra ya ora apa-apa, mergo Iqra itu sebagian dari Matur suwun, Mbah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bae. Matur suwun. Pinarak niku disangoni nggih. Pinarak nggih. Aja mok demeki tangane iki, Mbah. Piye? Priko, Mbah? Jenengan pripun? Lali. Nggih. Amit nggih. Hebat. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki mengke salat jamaah bareng kula nggih. Tapi monggo sareng-sareng awake dhewe ilahilas riyin. Ilahilas. Donga kalih Allah, muga-muga dosane awake dhewe diilangi. Aja mulih sik sadurunge doa diucapkan. Karena majelis pengajian yang paling penting itu adalah doa. Adalah apa? Doa. Saman tirukan doa saya. Oke, tapi niki cuma untuk jenengan amalkan nanti setelah sholat. Setelah apa? Sholat. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma ilaika mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billah hil aliyil azim. Hil aliyil azim. Sampean lak gadah masalah sebesar apapun, tidak ada solusi, tidak ada jalan keluar, mepet wis kepepet. Kalau baleni malih, sampean lak duwe masalah sebesar apapun, gadah coba segede apapun, gak enek jalan keluar, wis kepepet pet, saman waos donga niki bakda salat asar tet. Allahumma ilaikal mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Insya Allah istiqomahono selama 14 hari. 14 hari gak usah ngarep apa-apa, niatmu murni ibadah ning Allah. Ora nek 2 bulan masalah sampean diicali diparingi rezeki luwih kathah. Kula maos niki pas posisi kepepet bolak-balik mesti endingnya kula sing menang. Awalnya kula menang tapi akhirnya kula sing menang. Wong menang niku mesti menang. Sing penting menang-menang donga. Ora menang-menang ngerasa nih. Paham nggih? Menang-menang donga, aja menang-menang ngelek-ngelek. Dadi ngoten niku wau. Jenengan lak tanglet kula masalah kula ageng
difitnah kanan kiri, dijelekkan biasa. Doa niki Allahumma ilaikal mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Tangane ngantong kabeh maca ilahilas nggih. Ilahilas mengke badhe ilahilas donga sing banter lak muni nggih. Ilahilas. Coba Pak, saged nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Solali. Derek gak apa-apa, Bu. Jenengan iringi kuwe. Monggo. Lahilas tulil wala fahabli ya Allah sedaya ingkang hadir siang niki jenengan ngapura jenengan ilangi dosane fa innaka ilahi ya Allah sedanten ingkang rawuh mriki kathah dosane wangsul saking pengajian jenengan ngapura dosane sak keluargane sak anak turune wala aku sing sakit jenengan paringi sehat sing gadah masalah jenengan paringi bungah fahabli fa innaka terakhir pisan malih ilahilas ilahi Allahumma inna nas'aluka fawza bil jannah wirda wala aqwa jahimi fahabli fa innaka Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kan bagi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Taqdilana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamah wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma jamilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'un du'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahumma ya Allah bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad. Sedanten jamaah jenengan paringi bungah. Sedanten jamaah jenengan ridhoi. Sedanten jamaah jenengan paringi sehat wal afiyah. Sedanten jamaah jenengan paringi keturunan ingkang soleh lan solehah.
Sedanten jamaah ingkang gadah masalah jenengan icali masalahipun. Sedanten jamaah ya Allah jenengan tambahi aktivitas saenipun. Jenengan kelongi amal mungkaripun. Jenengan tampi tobatipun. Keluarga ingkang sakit jenengan paringi sehat wal afiah. Jenengan paringi urip ingkang bejo selamat donya sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jenengan terokne kula la ilaha illa anta. Sing banter la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin. Ya Rabbi sholli ala sayyidina Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Pun ya Rabbi sholli niki wau waftah minal khairi kulla mughlaq tulisen teng lawang omah sampean. Omah sampean gak tau sepi sangka rezeki lan bahagia. Jenengan damel ya Rabbi sholli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Bendino oleh rezeki sampean. Wis kurang lebihnya mohon maaf. Kula ngapunten nggih enten salahe nggih. Jenengan mboten pegel kalih kula. Dadah. Monggo sing badhe nderek salat mboten napa-napa. Bapak-bapak salat kalih kula monggo. Sing salim nggih mboten napa-napa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.